Assalamualaikum kagem, sedulur sahabat guru tani. Empon nyampe kesupen subscribe, share kalian, like channel meniko. Kembang kemukus, kembang terong, ngiris tempe, kok dipencong-pencong. Semalah katak, wok sampai kaget rek. Enak-enak melaku, genah-genah kon pateni. Gini iki apa gini iki? Angel nguripno. Tak uripno alon-alon. Manuk sriti kecemplung gentong, bengi ngipi kecemplung gentong. Wah, macem-macem ae. Duit 100 digawa metu nyang embong, kepingin weruh obahe botekan. Mulai salah peno dhewe. Sugeng dalu poro pamireng, dagelan kesenian ludruk Jawa Timur. Kali ini menampilkan jula-juli guyonan bersama Cakartolo. Selamat mendengarkan. Ojo
nyenengane kanca nom-noman wong nek nonton seneng ana peteng-petengan iku perlune cubit-cubitan nek aku dhewe dadak melok ketularan nurut objeke kanca nom-noman aku nek nonton nyegat lompongan iku perlune senggol-senggol aku weruh ana arek wedok ayu bareng tak cedheki dadak mesem guyu tak takoni jenenge dadak gak ngaku bareng tangga sebelah kondo Dek niku ngoten lare bisu ngawur rupane ayu tapi klaksone pedhot enak ngono iya itu sithik ngomong sithik pelak-palan alam ayo cak dipanggil terus sore-sore jogete orkes iki goyang pikul nek jogete ludruk goyang paha ngajak joget alon-alon coket mari coket coket wak cokaket joget bersama-sama coket mari coket coket ojo ket-ket mari joget bersama-sama begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh saja kalau ada perlunya kalau belum bisa aku mendapatkan oh gadis manis yang menjadi rebutan
godhong benda pilih sing fokus aku nemu rondo ireng mulus alah pegel aja Cak leren Cak pegel ngomong terus ya meniren timbangan aku ngomong ijen tak tutukno ya gak cukup sedina sewengi pancene ngomong ngono macem-macem ngomong iko ngomong iki ngrasani kanca ngrasani tangga ya gak apik ngrasani kanca ya ana apike rumah saku gak tak rasani apa kaya kancaku sido iku Basman. Kapan tak takoni, jangan nang dibahas telek buku. Takon dibahas telek buku. Lho arek iki lho dadi apa wong ngatasi anak garimun bakul legen ae lho. Titik telek buku. Mangkane biyen yo aku gombol Basman biyen. Basman iki gak iso maca, gak iso nulis. Ngono saiki akal-akal telek buku dadi apa? Tanteni ae. Lho, Bas. Tak rasani arek iki. Kon ngrasani aku ta? Iya. Ngrasani apa? Ya tak rasani. Iya ya. Peno ya. Tiap-tiap kepethuk aku. Mesti telek buku. Iya jane. Lah peno iku lho dadi apa? Lho dadi apa? Sing tak maksudne ku ono apa sebab aku telek buku. Iya iya. Aku telek buku nang ndi-ndi. Pertama ya nang Suralaya. Iku lho Surabaya. Suralaya. Kan iku buku ya iku apa kan ger. Ayo wis Surabaya ya. Sampak Krian, Sidoarjo, Malang, gak cocok kabeh buku iku. Mulan sing tak telek iku cocok nang tuju aku ngono lho. Lah kon iku telek buku apa? Sing tak goleki buku ilmu hewan. Waduh, dadi apa? Wadah-wadah ya kan niku. Kon telek buku ilmu hewan. Iya. Lah perlu nih. Lho ngene, nek aku soleh buku ilmu hewan, iya. tak pelajarane masalah ilmu hewan. Nek wis aku melajari ilmu hewan, aku kepingin nyambut gawe mantri kehewanan. Kepingin dadi ratune kewan. Iya, ora apa niku. Oh, arek kok lolak-lolok ngawur ae. Oh niku kepingin dadi matri kehewanan ta? Iya. Waduh. Lah terus tibane saiki belajar. Kon wis ngerti wabeh kewan-kewan iki. Wabeh komplit wis. Kewan sak dunia iku Lho, sing jarane kewan bentuk apa saja. Iya. Saya tahu. Iya. Jumlahe kewan apa aku ero. Lho. Ayo nek gak yakin takono bare aku kon. Cak Bas, nek pancene peno ngerti. Iya. Bare sejarah kewan-kewan kabeh. Iya. Tak takoni. Takono. Jumlahe kewan sak donya iki ana pira? Lho, lah bentuke kewan apa lak ngono? Lho, upamane ya. Iya. Suatu contoh upamane kaya banteng iku banteng. Iyalah, banteng. Pertanyaanmu sangat ringan. Iya. Nek takon ilmu hewan ojo sing enteng. Sing abot ngono sekiranya aku iso bingung ngono lho. Oh, lah takon apa sing abot? Ojo takon banteng. Lah takon ngene, Pak Bas. Iya. Derunge sengenge kono apane? Takon ngono lho. Lu iku mesti isan oleh ku mikir sampai semono, Bas. Iya. Wong roh derune sengenge iku. Iya. Iku wong sing sugih ilmu pengetahuan. Lho, ya apa takon niku? Penaruh. Lho, takono. Iya. Aku takon. Iya. Penaruh jerone sengenge. Sapa sing ngeru? Kok niku. Aku cuma ngomong tok. Asakane laro tuas aku takon. Ngono melajari ilmu kewan. Sik takon apa sih? Jumlahe apa sih? Takon banteng iku lho. Jumlahe. Iya. Banteng ya nek jumlahe. Iya. Nek gak salah kira-kira udakara nek gak kliru iki lho Iya. ya. Banteng sih? Iya, banteng. Banteng itu jumlahe kurang luwe udakara nek gak salah kira-kira ya. Iya. Lah banteng sih? Udakara nek gak salah kira-kira apa iku banteng? Udakara. Wala balik gak salah udakara. Kon niku ora tak karo. Lho arek kok lolo. Lah apa kon niku? Lah ya kon niku ora tak karo. Lho aku. Lah iya. Nek kon takon jumlahe banteng. Iya. Nek gak salah banteng ngono ana 45. Oh, banteng 45. Iya. Lah nek wedhus 35. Lah nek sapi 09.
Nah nek Bandeng 01. Banteng ya takno. Oh, kon niku pelajari ilmu kewan tang kramal kon niku. Kok sing gak kon niku takno. Oh, maksudku ciri khas kewan iku lho, Bang. Oh, takon ciri khas kewan. Iya. Lah nek kon takon ciri khas kewan, Iya. dibagi cuma papat. Oh, lah kok cuma papat kewan? Iya. Lah lek pancen dibagi cuma papat, Iya, iya. termasuk kewan apa ae? Iberan, Beran, berangkangan, Berangkangan. telusuran, Telusuran. gremetan. gremetan. Ono kabeh. Wah. Saiki nek diarani kewan iberan niku apa? Kaya to ya. Iya. Manuk ulung, manuk gagak, manuk glatik, apolo, montor mulu, sapel. Ah, Kan lho kan plak-plak kae kan uga. lah lha apa motor muluk kewan iberan niku? Ngami miber montor mulu iku. Lho, anane miber iku ana mesine. Lho iya rek karo rek aku. Oh, motor Karo. muluk direken kewan. Karo arene. Karo. Lali ae, Jel. Iku sing diarani kewan iberan. Iberan, Lah saiki sing diarani kewan berangkangan. kebo, Kebo, sapi, sapi, wedhus, wedhus, kucing, kucing. anakmu. Oh, bedes iku. Lho gak percaya nek anakmu iku termasuk iku. Lah lapo anakku kewan Lah berangkangan? nyatane aku wingi waktu nulis anakmu berangkat unisor, Ya ancene anakku gorong iso mlaku. tak sakno kewan. Anake kancane direken kewan iku tak banting kon kok. Ayo takono. Iku mang sing diarani kewan berangkangan. Iya. Kebo sapi, wedhus lan yo liyane. Iya. Lah saiki sing diarani kewan telusuran. Karo kon. Lho, Apa? ula, Ula, welut, lut, cacing, cing. lontong. Lho, kandhane kok wae. Wong arek kok kandhane kok wae. Lah lha apa lontong iki kewan telusuran? Ora gak percaya ya. Iya. Lontong ana godhonge iki. Iya. Oncek ana lah terusur. Lho, oncek ana terusur. Iya. Iya nane lontong iku telusar-telusur, ancene lontong lunyu. Lah iya lah gak sikil lah. Oh, Kandhane. lontong direken kewan ae. Ayo takono. Ngono jare kewan gremetan barang. Lho kok gremetan. Karo kon kewan gremetan. Apa gak ro? Apa ae? Kewan gremetan ya. Iya, iya. Semut, Semut, tumo, tumo, burem, burem. tanganmu. Oh, ancurit iku. Ada iya. Lah apa tanganku kewan gremetan iku? Nyatane pingenane. Iya. Waktu Lodok Warna Jaya main gone kampung, Iya. ditanggap wong perseorang digawe, Iya. sing montok berjejal-jejal, Iya. kon gak uman nggon. Iya. Ora apa tanganmu ngrepet nang yutun. Ayo. Lho, kan kudu ngerti. Apa? Apa sebabnya tanganku gremet nang yutun? Iya. Ancene aku nyelang korek. Apa omong wong wedok sili korek. Oh, kayak gowo barang ayo. Oh. Kita ngono. Iya. Wong wedok nek nggo korek ngono ape bajak. Apa wong wedok bajak iku? Ngawur ae. Iku lho diarani oh hihe. Apa ya oh hihe. Oh, ngono jare kon ngerti bare kewan. Lho apa gak ngerti. Nek pancen kon ngerti bare kewan kabeh. Iya iya. Saiki aku takon. Iya iya iya. Ku nek sampe gak iso tak coplok irungmu kon. Apa nang irung-irung iku ngawur ae kon niku. Saiki kewane cilik, Iya iya. tapi sing dibutuhno nusa dan bangsa. Apa? Waduh repot, Derek. Ayo. Kewane cilik Iya. dibutuhno negara dan rakyat. Iya. Tawon, Lho tawon. tawon. Lah apa sebabe tawon kok dibutuhno? Anane tawon dibutuhno rakyat dan negara. Iya. Sebab tawon ngono duwe madu. Ojo cacak rakyat. Iya. Bapak ilmu kedokteran butuhno madu kanggo obat-obatan. Dadi sing penting madune ya. Madune. Lah apa sebabe tawon iku kok kanggonan madu? Anane tawon iku duwe madu, Iya. sebab tawon ngono duwe entup. Lah. Iya. Kita nonton ya. Entup ya. Ojo lali entup. Pinter nek ngono. Entup ya. Entup. Dadi nek ngono tiap-tiap kewan, Iya. iki sing duwe madu, Duwe mesti duwe entup. Entup, entup. Duwe entup, duwe madu. Iya, iya, iya. Entup lho ya. Entup, entup. Kon ro kala jengking. Ero. Kala jengking duwe entup kok gak duwe madu. Wongko kon le. Waduh, gak iso, perkara nah, iya. perkara entup mau. Karo kon. Lah iya, Iya. tak badhe. Heeh. Anane kala jengking iki mang duwe entup, Iya. gak duwe madu. Iya. Sebab kala jengking kanggonan supit loro. Lah supite kan Duwe Kiwa sopit tengen, ya. iya. Oh. Dadi nek ngono sopit iku gantine madu mesti. Mesti madu ke, kon niku takno. Sopit lho ya. Supit, supit. Supit. Iya, supit. Kon ro kepiting. Ero. Kepiting duwe sopit. Iya. Lah kok gak duwe entup? Mongko kon le. Waduh, perkara Karo. sopit, Lah iya tak badhe. Iya. Anane kepiting supite gede-gede, Iya. tapi gak entuk. Iya. Kepiting entuk gak duwe. Iya. Nek lemi duwe. Lemi. Ndoke sing digawe untuk gegere iku lho. Ndoke iku. Mulane ditenono Iya, ae. iya. Sapa sing
gegere jembar. Iya. Sapa sing gegere ombo? Iya. Mesti duwe lemi. Dadi tiap-tiap kewan Iya. sing gegere ombo, Jembar. gegere jembar Iya. mesti duwe lemi. Duwe lemi. Aku takon. Iya, iya. Pamanmu iku gegere ombo, Iya, iya, iya. gegere jembar. Iya, iya. Lah kok pamanmu gak duwe lemi? Gak selamat ta. Oh, ana arek kok lola, lolo. Kon kok gendeng aku niku. Ayo nanti lemine pamanmu. Ilmu hewan nang paman-paman iki lho. Lah iya pamanmu gegere ombo kan lemine. Katene pamanku gegere ombo kok tak. Lah iya, lah kok gak duwe lemi ayo. Iya tak baca ya. Iya. Anane pamanku gegere ombo, Iya. gegere jembar, Iya. gak duwe lemi. Iya. Ojo rame-rame. Iya. Lemine paman wis entek. Lantek nandi? Lemi paman wis entek. Lanteke nandi? Anane entek ya. Iya. Dicocok bebekmu. Pedes iku. Lah apa bebekku nyucup lemine pamanmu iku? Lah men takut sing gak. Ngono jare iso. Lho iso. Ayo terus Dik. Sing aku tak takon. Ayo tak jawab. Boleh sampai gak iso? Iya. Kon tak banting nek kene. Lah apa banting-bantingan wong takon. Ayo takono. Aku takon. Iya, iya. Kon roh keong. Ro, bekecot barang iku. Bekecot. Ya ro. Apa sebabe bekecot iku nang ndi omahe kok digawa? Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya. Sebab wedi kon nggoni. Hei, lha apa aku ngenggani omahe bekecot iku? Ya kok cukup ya wae. Lah iya gak cukup. Dedek iku, Gel. Lah iya. Anane bekecot ngalor ngidul omahe digawa. Iya, iya. Sebab wedi barek konang. Oh. Lah. Lah ngono gak wedi barek konang. Iya. Aja lha apa aku ngenggani omahe bekecot iku. Yo enggak yo wae. Dadi wedi barek konang ya. Barek konang. Lah apa sebabe kok wedi barek konang? Anane wedi barek konang sebab konang ngono nggawa geni, nggawa obor iku apa? Sing kelip-kelip Iya ya. lak geni ae. Kayak nyoloki dalane. Aja sampe kesasar. Iya. Lah iya. Lah apa sebabe konang kok nggawa geni? Anane konang nggawa geni, konang ngono wedi kala mangga. Sebab kala mangga masang ranju, masang jaring iku apa? Jaring ya. Dicoloki sik padang. Lho lak supaya gak kejaring kayak ngono. Iya. Lah apa sebabe kala monggo kok masang jaring? Anane kala mangga masang jaring, Iya. sebab kala mangga atine mangkel. Lah mangkel barek sapa? Mangkel barek kutrik. Kutrik nandak-nandak nek ndukur iku apa gak gelem. Oh, gandrung kutrik Iya gak gelem kesasar nang nggone jaringan kono. Lah apa sebabe kok kutrik nandak-nandak? Anane kutrik nandak-nandak. Iya. Krungu kodhok tabuhan. Kodhok tabuhan. Lah apa sebabe kodhok kok tabuhan? Anane kodhok tabuhan sebab kodhok ono ape duwe gawe, Gel. Duwe gawe. Duwe gawe. Duwe gawe apa? Mantu. Dadi kodhok ono sing mantu. Ono sing mantu kodhok ngono. Lah mantu sapa? Mantu percil. Lah percil iku oleh sapa? Dadi oleh anakmu. Anturit iku. Lah apa? Anak oleh percil iku. Ono arek kok lola, lolo. Oh, banting pisan kon kok. Arek kok Ngono jare kon pelajari ilmu kewan. wis repot ngomong barek kon iki, Gel. Lah Jelas repot. kon gak ngerti situasi kon. Waduh. Gak ngerti situasi kon niku. Kayak ngerti ya situasi. Apa gak ero? Terus kon situasi. Lho, ero. Apa situasi? Lho situasi. Ayo. Takon aku. Ayo apa? Situasi ngono ya. Iya. Pasar Blauran. Oh, situasi pasar Blauran. Lah apa? Situasi ngono keadaan. Ayo keadaane pasar Blauran goblok. Oh, kok pek gampange ae. Wis kurang supel iku apa kon niku? Sing supel ta sembarang iku. Wah, apa sih supel iku? Heh? Supel iku apa? Supel ngono celana. Wah, supel kok celana. Lah apa? Supel iku bergaul. Lah iya nek bakal kudu celana masuk kanton cekak. Oh, ya gak pantes, Bas. Wis nahi. Bas. Nahi. Nehi iku bahasa India lho, Bas. Iya luar negeri. Iya. Apa nehi iku? Nahi ngono tape. Oh. Lah apa nehi iku tape? Tape. Nehi iku artine mo. Lah ya aku mau tape. Cut, wis bahasa iki kon gak perlu ngomong sing macem-macem, Bas. Gel. Iya. Ngomong aku di duwe. Iya. Ngomong kok kalau putusin. Iya. Aku di duwe. Iya. Ayo matur warung sebelah itu. Warung iki ta. Iya, ayo ngombe kopi ku ayo. Ngono. Engko terus ngomong-ngomong. Iya, saya. Ayo.
Mari mangan kowe wedang. Pikir ayem. Iya. Peteng wareg. Mulane ya. Iya. Duwe kanca aku gak rugi kan. Iya, kon sugih dhuwit anyar. Soale dhuwit ngono dadi ukuran, sing penting pribadine. Oh iya, Pak. Ayo padha gentenan. Aku yo gak nagih sih. Iya. Aku kontuk-kontuk jajan, kok kayak ngombe, aku menyatakan terima kasih. Iya. Kon gak tahu petuk Pak Bayan. Pak Bayan mian ya? Iya. Enggak. Biasa tutusan wong iku. Wah, kono nglokno pamong. Dodol es. Mas es ya? Es. Kel ngawur ae Pak Bayan. Wong Wabayan jarene kon niku kate Prasamono Bayan dodol es ngono ta. Liru niku swara tok krungu niku wae. Pak Bayan nider ketoprak. Ya apa? Pak Bayan nider ketoprak, Mas. Wabayan jare ider ketoprak. Lah nek Kon tak kandhani. Nggih. Aku iki lak pamongmu ta. Nggih. Iya. Nggih. Lah wis seru nek kon niku aku iki kebayanmu. Empun. Lah iki ana gawene penting, Bang. Lho, enten napa niki? Lho, aku esuk mangon tak kandhani. Nggih. Diparani Wak Lurah. Oh, nggih. Perlune rakyat kene kabeh dikongkon nglumpuk. Maksudnya nek nglompok? Nek wis nglumpuk kongkon ngedusi aku. Wah, ana kebayan ditusi yo Dadi sampean mboten adus-adus nek mboten didusi rakyat. Kon niku tak kandhani. Sing temen tak bayan sampean niku. Nomor 1. Nggih. Rakyat iku dikongkon nglumpuk. Nggih. Perlune kate dikongkon kerja bakti. Lho, ngoten ta. Mulane aku nggawa kethuk ngene iki mang, rakyatku ceke kompak. Mulane cocok kerja bakti ngadepi wulan Agustus. Apa? Agustus. Wah kon niku wong ngono Agustus. Lah yen napa? Agustus. Oh, nggih ngoten niku aja ngomong kula wae. Lah nomor 2. Nggih. Kon gak ngono kabar. Napa sih? Dadi desa kene iki. Nggih. Tretung aku iki pamongmu. Nggih. Wak Lurah ku ngomong. Iya napa? Dadi rakyate kabeh desa kene iki. Nggih. Sapa sing ngipi Nggih. iku kudu laporan. Oh, ngoten ta? Nggih. Dadi aku kepethuk awakmu mangono apike. Oh. Dadi awakmu iso ngandani karo tangga karen kerimu, Nggih. masih bogel ya ngono, Gel. Nggih. Dadi sapa ae tanggamu kono kandhanono. Nggih, Pak. Sing ngipi kudu kongkon laporan nyang Wak Lurah. Maksudnya lak ngeten ta? Iya. Ngipi api elek niku kan enten wirasate lak ngoten. Nggih. Aja sampai desa niki kacau. Kacau. Oh, nggih. Lah nek ngono ya. Nggih. Awakmu langsung mulya kandha nyang tangga tanggamu Oh, nggih. Aku tak mberasak kampung sing kulon. Oh, nggih, Pak Bayan. Nggih. Nggih, Pak Bayi. Bayan, Bayan. Nggih, Pak Bayan. Lali. Oleh penggawean Kel. Iya. Aku kuwatir mbujuk kebayan niku. Lah iya. Tapi sing apik, ayo nyelonong nang Pak Lurah. Iya, takon. ditakon. Iya. Bener apa ndak? Iya. Ayo wis. Ayo. Dik daya kuwasa iso ngilang gak iso balik. Oleh gak seneng ya apa aku dadi lurah. Pendudukku kabeh nek krungu suaraku wis jelas wedi. Nyatane aku nugasno ngalor gambar uduk ngalor. Minggu sing kepungkur kerja bakti. Ngelumpuk kabeh ketok aku liwat bar. Ana sing mlayu ngetan, ana sing mlayu ngulon. Nyatane wedi kabeh bare aku. Anane wedi mergo aku tau gendeng. Alah, mulane seneng aku. Senengku tugasku iki dileksanakno kabeh. Sepi ae omahe. Biasae arek-arek iki ana sing jaga, ya ana sing ngabari nyang ndi makne arek-arek. Napa sih, Kang? Lapo ae ana nggone mburi. Ya apa jeneng wong wedok sih, Kang? Ya tandang gawe apa perlune wong wedok? Godhog-godhog banyu ta, masak, gaya ngono sih apa maneh wayahe wis jam 09.00. Mbok nang ngarep-ngarep cek ana ewangku ngomong. Apa gambune durung mari ku, Pak?
Lah nek wis mari aku ya nang ngarep. Ana perlune apa sih sampe celak teluk aku iki? Kene ayo omong-omongan si genah. Ngomong apa? Anak omah nang ndi sih? Wong nang pasar ngono lho, Kang. Riko iku kok takon anak peno ae sih nek wayah teko pasar lak mulih sih engko. Engko nek anakmu teko pasar, kudu dituturi. Sebab anak wedok iki bagiane wong wedok. Kudu dituturi sing apik iso njaga namane wong tuwa. Iya, Kang. Aja sampe aku ngelancangi nuturi. Nek aku sing nuturi akeh gak pantese soal arek wedok. Iya. Ya karo-karone mosok bodho aku wong Mulane aku nek duwe karepe ning ngene iki awakmu kudu nyetujoni. Iya. Mak, Lho, iki apa? Kok telat sih, Nduk? Kon iki. ini tak kandhani. Apa sebabnya aku iki nang tak telat mulai teko pasar? Pasare rame, Mak. Kuburan sepi, Nak. Geng dino nek pasar iku ya rame. Mulane saiki aja ngongkon-ngongkon aku nang pasar. Apa sih, Mak? Aduh, isin aku, Mak. Aku nek dikongkon nang pasar temen isin aku. Lah isine ku persoalan apa sih, Nduk? Masalah aku lho dicelok arek lanang, Mak. Dadake aku dilokno isi temen aku. Dilokno. Dilokno ku apik ta dilokno elek gaya ngono sih, Nak. Jarene ngene ya nek gak akeh wong, aja kandha bapak lho ya. Kok aku dilokno. Jarene Iya. ngene, "Le Mas Salima, kon kate nandi?" Terus Kate mau nang apa, Kan? pasar aku cak, apa sih kok celak-celok ae? Dadake aku dilokno jarene ngene, "Mas Salima, kon iku gak isin asakmu gedene gak duwe bojo." Lho, kok dirasakne sing kon anake lurah, Kang? Ngene. Anak penol kok dilokno arek lanang jarene anake lurah gak payo mau iki lho, sapa sing gak isin ngene iki lho? Tak rungo-rungono omongane lho kok bojik aku. Masih penduduk kene iki kabeh yo ngerteni nek awakmu iku anake lurah. Sampai dilono arek sing kaya ngono iku padha uga gak njaga namaku. Lah iya terus kok apa nak Lah, kok yo apa, Nak? Eleng-eleng wong aku anake lurah ya. Kabeh sungkan ambek bapak. Iya, iya. Lah ya Oh, apa, tak celatu. Kan aja kurang-kurang ajar Pak Ose. Apa masih aku wis gede gak payu oma-oma. Ya, Wong pinter. gede-gedeku dhewe. Lah, Nek kon bukti nyatane wani. Ayo nang omahe mak lamaran aku. Salima. Iku jenenge gak nyatu kon iku nak, padha karo nawakno awakmu. Gak apik kono iku. Alah, mari ngono maneh, Pak. Aku ku diceluk arek. Diceluk apa, Nak? Diceluk apa, Nak? Tuwasae aku guyang-guyu arek ya guyang-guyu ro aku. Mbok menawa seneng. Ya, terus Rasaku apa? seneng, lakon aku tak sola-solano. Eling-eling aku diceluk arek lanang. Alah iki bae rejeki. Terus apa, Nak? Aku. Iya. Apa secak peno kok celuk-celuk aku. Leri adik tak kandhani. Iya. Aku girang prasaku aku dikeki dhuwit, Mak. Dadake aku diceluk dikongkon nyurung bane mbledok. Ngene iki lho akibate arek wedok. Kaya ngene iki. Ya iki nek arek wedok kluyuran tanpa faedah. Gak terbatas sampai arek lanang wani ngomong sing kaya ngene kebacut awakmu. Wis aku gak nang pasar-pasar maneh isin aku. Engko sakane aku gak ngajeni wong tuwa ya. Main. Nah, iki ngene. Ya, ya, Lho, Kang. Masih Apa? makmu, masih awakmu wis padha ngerteni iling-ilingen undang-undange bapak kala winginan iku. Iya. Apa sih? Aku cuma ero sih, Kang. Iku apa? Aku ngomong iku lho. Apa? Aku lak wis nugasno. Sopo sing ngipi kudu laporan nang aku. Oh iya. Iya. Tadi masih awakmu ngipi, ya kudu kondo aku. Masih anakmu sing ngipi, ya kudu kondo aku. Oh, bisa umpamane nek aku ngipi aku kudu kandha karo sampean. Iya. Kapan aku nipu ya kondo sampean ngono ta, Kang. Lah undang-undangku Iya. ngipi kudu Kudu dileksanani. Nek gak dileksanani dituntut karo ndukur. Tuh. Ngerti ya? Ya. Jadi masih awakmu ngipi aja disidem. Masih awakmu nak ngipi aja disidem. Ya, Pak, Juga ya. aku sing ngipi ya moh tak sidem. Aku nugasno bayan ketesuk sampai yai ini durung teko. Lah iya. Lho iku apa, Kang? Dik bayan. Terus pundi kabare? Empun, Nggih nggih. kula lak sampean ngomongi Lah awak. yo napa? Sampean kengken tengene kampung-kampung. Nggih nggih nggih. Dadi sedaya rakyat kula niku pun kula kandhani kabeh. Mboten enten sing sampe bantah, pokoke nek kula sing Lah, ngucap nggih. mboten boten sing bantah. Tapi enten, Sinten? Pak. Saniki kalih Sinten, Mas? sing kula kandhani Nggih, nggih. Kaseman karo Boge.
Pun sampean kandhani. Pun ya apa pendapete? terus pendapete kula kengken brasak kampung sisi kulon. Setuju. Lah nggih sedaya setuju. Mboten enten Dik Bayan nek adik mboten setuju tugas kula niku mboten enten. Nggih, pek nomangan bayani. Iya. Sawangane kok. Manis mateng tata. Pek nomangan nak, Pak Gus Bayani pek nomangan. Akan. Watuk sawangane. Sapa? Lho kok gaya maneh ku lho sapa sih, Bu? Yo. Oh, alah, ditokel ale Kang. Nggih, nggih. Kok dungarene Dik? Nggih, Pak Lurah. Penting ta? Nggih, penting nggih, Yang. Nggih, nggih, nggih. Niki kula mriki enten damele. Nggih. Ajenge nyocokaken rembak. Lho, rembake sinten? Niki kula disajangi Pak Bayan. Nggih. Grasil nek enten salah sijine penduduk Nggih. sing ngipi Nggih. niki kedah laburan mriki. Ngoten ta? Lho, cocok. Pancen nggih, cocok. Nggih, cocok. Nggih, nggih. Pancene undang-undang niki mboten kena dibantah malih. Nggih, nggih. Niku pun dadi keputusan kula. Nggih. Nggih. Lah ngoten lah. Nggih, nggih, nggih. Wong keluarga kula mawon sinten sing sampe ngipi mboten kandha kula. Nggih. Perlu kula langsungaken teng atasan arek diboget. Lah undang-undange ya napa undang-undange? Undang-undange Nggih, ngeten. Nggih, nggih. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut sing dukur-dukur. Dadi ngipi kudu dileksanani. Nggih. Lek gak dileksanani dituntut sing ndukur-ndukur. Nggih, Dik. Cocok ngomong kula Dik. Nggih, nggih. Mas, iki lho wis tak cepakno. Iya, Ana tamu maneh ta? Ya iku apa? Wong Pak pira? Ditokel. Nggih, Siji. nggih. Oh, lah iki tak cepakno. Pero mana sih jengkas nah? Tapi Oh, sing jengkas ta? Nggih, tapi kula mboten ngipi kok kula. Sampeyan gak tau ngipi. Mboten. Kebeneran nek anjene sampean gak tau ngipi gak apa-apa. Nggih, nggih. Gak apa-apa. Nggih, Wong aku iki mbutuhno wong sing ngipi kok. Nggih, wong kula saking nyocokaken tok. Tapi ngene, Nggih. aku mang bengi ku jam 09.00. Nggih. Iku sik melek aku. Oh, nggih. Bareng jam 12 aku toto ngleset. Oh, nggih, nggih. Terus aku keturun. Keturun. Wah, lho ngono iki aku iki ngipi. Ngipi. Ngipi prasaku sampai niku mendayo nanggonku. Nggih. Lho ngono iku jas sampai niring sing ngapi iki lho. Nggih. Sampai kekno aku. Nggih, nggih. Ya jas sampai niring sampai kekno aku. Iku penku. Oh, jas-jas kula kekaken sampean. Heeh. Oh, mboten iso, mboten iso. Mboten iso. Le. Oh, sampean Le. dadi sanad dedek kadang. Lak bantah undang-undang. Nggih mboten bantah. Lah kok Bantah. sampean njaluk jas kula niku? Lah wong nek sampean iki bantah, Nggih. masalah jas iku sampean kekaken. Nggih. Ngipi kudu dileksanani, gak dileksanani, dituntut sing dukur-dukur. Sampai gak nolong Dek. Nggih. Wong atase jasa Nggih, nggih, boleh ngoten. sampean nilaken. Nggih. Nilaken di, sampean nilakaken. Mboten napa-napa iki, Bos. Lah lha apa sih aku mrene, Mang? Rezekine gede sing mburi, Dik. Oh, segede gede seburi. Lah bener lah. Lah bener sih omongku. Nggih, nggih. Lho ngene iku lho dadake iki wis enak-enak jange kelilin. Iya. Mapan ngleset maneh. Apa anu lurah ngantukan? Ngono iku terus aku ngipi maneh aku iku. Nggih, nggih. Ngipi maneh prasaku arloji sampean sisik nyariku. Nggih. Lho iku sampean kekno aku. Ono maneh. Iku anjene ipenku iku. Kok mboten, Dek, kena, Dik. mboten. Oh, mau pun jasa niki nedar loji. Lah wong iki mana iku go sampean, Dik. Wes sing ngipi. Dadi arloji gak sampean kekno aku. Mboten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani, dituntut sing dukur-dukur. Nggih. Dik, kok Nggih, pun iki. Lilano. Kok durung dituntut. Arloji gak apa-apa. Waduh mrene. Undang-undang iku. Nuwun. Oh, dibasem. Kula Gus. Pangestu. Nggih. Ya Kok ya apa? Niki lak ngewon ta? Dik. Anane kula mriki niki kula enten rempelune. Ya malah sampean atur di Kula mriki niki enten pentululu. Dek pas Ngomong mas. ki benar. Nek ngomong Opo sampean kula atur niki? dhisik sampe toto Lah nggih. dhisik. Kula mriki niki lak enten metuntung. Ojo sungkan-sungkan. Kula Ojo mriki wedi-wedi. enten gawene. Lah, ono gawene. Nyocokaken rembake Gus Bayan Nian. Kepedhok bayar. Nggih. Ya napa omong? Omonge ngeten, Nggih, ya napa? perintah dari sampean.
Jelas perintah Sapa sing ngipi kudu laporan. Lah ngoten ta. Lho, pancen nggih, Pak. Pancen nggih. Ya napa undang-undang? Niku undang-undang Tasik kala winginane. Ya napa maksudnya? Kula rundingan kalih keluarga. Nggih, nggih. Undang-undang niku ngeten. Ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur. Oh, nggih, pun. Apa tau ngipi sadek Baseman? Mboten tau ngipi. Mak karo bapak. Lapo, Dik? Sampeyan tak kandhani yo. Ngene lho, Mak. Saiki lak dina Kamis malam jemuase. Iya. Aku turu iku dadake ngipi. Ngipi apa nak konak? Ngipi prasaku sampeyan iku duwe gawe masalah ruwa-ruwa rame ngono. Aku dadi kemanten. Oh, alah dadi kemanten, nek dikon iku ngipi dadi kemanten ngono ta? Iya. Ya apa iku ya apa? Anak peno iki lho Kang, ngipi dadi kemanten. Wong gak rumangsa mantu kok ngipi dadi Lah kematen. jenenge ngipi lho. Iku mun ipen-ipen. Lho, Gus Lurah. Kang. Sampeyan pun alasan malih lho. Nek arek ngipi ngeten mesti dadi kemanten iki. Ngoten lho. Lho, dadi kemanten iku ngene, Nak, tak kandhani. Wong dadi kemanten iki mesti ana bojone. Lho, encene iso kok aku Lho. ngipi dadi kemanten dilonggono kuwabe karo bojoku. Lah bojomu ku masamu sapa nak? Aku ngipi ku dirabekno lewat Baseman. Lho. Oleh sapa? Baseman. Kula. Aku iki duwe mantu irunge kaya kenal poti. Wah, digawe apa kenapa mantu? Gak kena semono lho ya. Wis mandi nang ucape bapak lho, Mak. Jarene nek wong ngipi gak dileksanani ku jarene dituntut karo sing dukur-dukur. Lah saiki semboyane bapak ya apa ya? Lah nek aku oleh mantu Baseman sing kaya ngene iki wis gak mantu. Gesik. Sampeyan pun limpat malih lho. Sampeyan pun alasan malih lho, nggih. Aja kali sumpah sampean Iku aku sampeyan sampean lho. lho, nggih. Nek ngipi kudu kelaksanane lho, tapi nyatane sampeyan ada alasan malih. Kok ora sampean dhewe lho, Kang? Sampeyan ngomong ta? Nggih. Ngipi kudu dileksanani. Nek gak dileksanani ditutup sing dukur-dukur lho. Aku tadi mantumu, Gus. Nggih, Bu sampean keaken. Apa sampean? Mane Apa? wis mandeka saiki dadak malih duwe mantu Baseman. Lah gak apa-apa sing wong iku wancane dadi kaucapan sampean dhewe, dadi Iya. omongan sampean dhewe. Wis gak kena dibantah maneh soal undang-undang. Lah iya. Niki ngeten nggih, Nak. Nggih, Pak. Kula mantu nyeluk Dik sakniki nyeluk Enak. Nggih, kula Yok nyeluk napa sampean dina niki Nggih. kula pek mantu kula lehaken anak kula. Dek Salima. Apa Pak Kon Baseman? gelem dadi bojoku ah. Lho, lah gelem sewan. Iya, ya. Kok kena semono ae ya. Iya. Lah nek kon gelem dadi bojoku, saiki aku ngomong ya Bapak Kiti. Ngomong apa? Niki lak ngeten ah, Pak. Ngomong apa? Ngomong Kula apa? lagi ngomong nun sewu lho, nggih. Wis aku gak basa aja adik menesel soal wis dadi mantu. Kula dadi bojone Salima. Iya. Lho, bareng kula dadi bojone Salima niku kula ngipi ya sakno. Peni-peni. Ngipi kula ninggian. Ngipi apa? Bareng kula dadi bojone Salima, dadi mantu sampean. Iya. Prasa kula, omah sampean, sapi, kebo, wedhus, gogolan, sawah, sampeyan ki akan kula kabeh. Aja kitablus. Lho, ya napa? Wah iku kon gak ngipi, peni-penen sik sore wis ngomong niku. Lali tak janjine. Wis gak iso. Kang. Lho, Iku ipen lho, Kang. ipen iki. Yo masih ipen ngene iki yo gak cocok wis gak. Kok Niku termasuk Kang. ipen niku. Masih Dadine ipen. mboten ngipi niku. Yang ngomong ngipi niku lak salah. Pun lali lho nggih. Mboten. Ngipi Kudu dileksanani, nek gak dileksanani Ditutup sing dukur-dukur lho. Lah ngoten. Kok bapak lo Kang ayo dikekno, Kang? Mane Apa? wis dadi keputusan. Iya. Wis babat ta iki diserahno anakmu, Iya. kowe gak kedhe wong liya. Lah iya. Ya kedue anakmu dhewe. Ya kedua anake dhewe gak Ya nak, apa-apa. Wong ya nak, mantune ambek ya nak anake kok. mantuku sing ganteng irunge sak kentongan. Aja lupa, Kang. Dek Salima. Apa sih? Lho, Apa, bapakku Bapak? iki yo ngipi maneh winginane Lho, iki. ngipi apa sampean? Ngipi prosoku omahe tanggoni ambek kon. Ya. Dadak ipenku ngene. Nek omahe tanggoni barek kon, bapak barek emak gak oleh manggon kene. Lho, Dikongkon ngene. Cabas. Lho ya apa? Lah nek bapak karo maneh terus tekan kene ya apa? Gak apa-apa sing aku kipen arena. Lho, tak no. Kok dhisik. Napa? Ngomong ipenmu si nomor loro iki mah ya apa nak Basman? Ya apa? Sampean mboten kantuk manggon mriki. Omah niki kula nggoni kali adik Salima. Lho iku ipene sing kari. Nggih. Gak mantu, gak apa-apa. Wis gak apa-apa. Wah, kaya niku. Kang. Mumpun Niku ngoten. termasuk ipen lho niku. Kang lah ipen. Mosok kula niki mari mantu niki mbambung kula niki. Lah tapi wong pengen ngipi ya napa Lah, Ayo tadi sampean omongan mboten sampean purun. ucap sampean lho, Kang.
Boten purun nuruti karep kula, berarti sampeyan iki melanggar undang-undang. Undang-undang sing pundi? Ngipi kudu dilaksani, nek gak dilaksani dituntut sing dukur-dukur. Mane arek-arek. Apa, Kang? Mane arek-arek. Apa? Wis sembarang. Wong ancene undang-undang iku asale aku sing gawe. Lah iya. Lah saniki upama gak tak turuti, Salah. aku disalahno. Lah iya. Lho, Kang, Enten Hansip. ora dihasil rupane tipas dihasil. Monggo. Nuwun. Monggo. Lho, Dik Par. Sama baca, Dik. Kula, Pak. Nggih. Kenapa kok ngene jero niki? Rame Kok ada saja gumek niki enten apa niki? Lah krungu napa sampeyan njaba wau? Kula niki lak gremeng menggok kula niku lak jange marahi wong-wong niki lah niki perlune pager-pager niki cek nang dikapuri soal niki jange perayaan ngoten lho. Wak Lurah. Lah terus Kula bagi niki prene kok mang. krungu gumek niki enten urusan apa? Oh, iya. Bener lah gane pendopo sih kok gane jero ngeten iki. Iki wis teko karepku, wis dadi keputusan, masih rame nggo jero omah. Nggih. Iki olehku gawe-gawe dhewe. Iki gumak iki wisan. Terano, Kang. Enggak ngeten Mas. Lho lak iki lak Kula. Pak Baseman Nggih. iki. Wah. Lho, Gal. Bogel. Lho, pepukan Pak Bayan pisan. Rokok, Nggih, Dik. Lho, gak ero kula niki wau anu, dugi kelelen Pak Bas. Niki matur kleresan sampean mriki. Nggih. Kula sakniki dadi mantune Pak Lurarso niki. Mantu kula, Dik Di. Kula oleh Salimah niki napa? Ah, nggih kok. Sampean iki Ini sahabat musabah. sampean iki gusan ta ya apa? Dalan apa guyon? Wong wis putu-putu kok dadi mantune. Soale Pak Lurah. putu nggih tetep putu ngeten asale. Nggih. Anane kula dadi mantune dadi mantune Pak Arso. Nggih. Oleh Salimah sebab Pak Lurah gawe undang-undang. Undang-undange ya Soale napa Pak Bas? ngipi. Undang-undange ngeten. Nggih. Ngipi kudu dilaksani, nek gak dilaksani dituntut sing dukur-dukur. Lho ngono dihasil. Undang-undang kula, Dik Di niki. Ya napa sampean iki Pak Lurah? Lho. Kok iso duwe undang-undang ngipi kudu dileksanani, nek gak dileksanani dituntut ambek sing ndukur-ndukur. Niku undang-undang saking pemerintahan napa undang-undang sampean dhewe? Boten. Nggih. Pak Lurah niku sing Undang-undang karep kula dhewe. Kok iki lak arek enem lho, Gel. Lho, lah, nggih. Mosok gak ngerteni. Nggih. Wong iku ngono perbuatane Pak Lurah dhewe. Nggih. Lho lah sinten sing ngerti wong niki peraturan dudu Pak Lurah. Lah. Sampai kula kelangan jas, kelangan arloji. Kok niki mang kelangan apa? Jas kali arloji pun Pak Lurah. Lah Nggih, persoalane ya apa? Pak Lurah ngipi tirose jas kula. Kula keaken Pak Lurah. Pak Lurah iku ngipi. Nggih. Perasaane jasan kon kei ngono ta. Nggih, terus arloji. Nah, Ini iki. kau dipogel, Nggih. dijaluk kalau ora soalnya ngipi. Pak Lurah ngipi. Bayan iki nggih ngoten pisan. Napa, Dik? Wong Pak Lurah duwe omongan ngoten sampean dikengken nggih purun. Lho, kula niki wae ansal omongane arek-arek nom-nom niku ta. Ya napa sih, Dik? Wak Bayan niku wau ngeten lho. Dadi keliling mriki terus omonge ngeten. Nggih, Sapa nggih. sing ngipi kongkon ngelompok nang omahe Pak Lurah. Nek laporan wong kula kantuk omongane Pak Lurah. Ya, Kula Dik, niki Dik. Oh, ya, no. ke bawah perintah Nggih. teko Pak Lurah. Upama niki omonge Pak Lurah upama mboten kula jalanno. Nggih, termasuk lak kliru adik kula niki termasuk Nggih. Sebab lah ngeten Adik. Nggih. Kula dadi lurah niki nang penduduk kula nggih sopan. Mulane kula tugasaken Dik Bayan niku nggih dipercaya wong ngoten lho. Kula niki enten apane sih? Lah kula nggih ngoten napa sebabe kula kok dadi mantune Pak Lurah. Lho. Anak kula dadi mantune Pak Lurah, anake Salimah ngipi. Lho. Perasaane dadi bojo kula. Lah kula tuntut nek gak dileksanani, kula tuntut sing ndukur ngoten. Lah nggih, Pak. Bahasa sampean iki wis tuwa. Nggih. Lah sing ndukur-ndukur sih ku sinten? Lho niku manuk mendung. Iya kon enak, Bas. Apa? Kon dadi mantune Pak Lurah. Iya. Kon de bojone Salimah. Iya. Bojomu ayu. Iya. Bareng aku kelangan jas, kelangan arloji. Lho lah urusanmu dhewe wis Ah, aku iki ngerti, gampang, ya. Gel. Iki sing salah duduk Pak Lurah. Sing salah awakmu sebab kon gak ngipi. Iki gampang ngene, Gel. Wong kon ya wis arek enom, Pak Basman ya ngono wis putu-putu. Pun ngoten, Pak Bas nggih. Nggih. Niku wau sing duwe peraturan niku Pak Lurah dhewe. Dadi niki mboten enten peraturan sing dugi pemerintahan. Dadi tugasé pemerintahan niki ngene desa niki ya napa isane pembangunan niki sae. Napa malih niki jange prayaan lak ngoten lho. Ya PKK kudu mati. Lah ngoten. Kan sing kaya ngono, Dik. kula melok takon, Gus. Napa Dik Bayan? Niki peraturan iki gawean sampean dhewe napa asale teko atas? Niki lak ngeten jen niki. Mergo kula niki tritung pamong lho, Gus. Nggih. Nek rakyat ngeten iki kula niki uga mboten enak. Lah sakniki rene kula nipun kemungsan.
Soale penduduk kula nggih pun nyatakaken teng mriki. Nggih. Sampean dadi kebayan niku nggih. Jane. Nggih, Gus. Sampeyan saring-saring omongan kula niki. Pun anggere kira kengken budal. Ngoten kok bayan. Pak Lurah, sakniki. Lek pesane peraturan niku wau sampean sing damel. Nggih, nggih napa Dik Goket? Jas kula kali Arloji sampean balaken. Sen balaken nggih, Gus. Kena Kang, nek ngono Kang. Ya apa dikengken? Yo kena ae. Sampeyan niki sumer Pak Lurah ngeten nggih mendel mawon. Aku ki nganut lho, Dik, karo Gus Peno iku. Pun nganut. Srengeni. Sampeyan iki nggih pun anut-anut ngoten lho. Kedase maju napa malih sampeyan pun ngerteni. Kudu maju rek kampung iki PKK-ne aja sampai ketinggalan. Iya. Pancen yo Dik, aja nganti ketinggalan karo dasa-dasa. Nggih pun sampeyan seraken. Nggih, nek jane kula ngeten nggih mikiraken sing ngoten niku. Duka malih kok saged duwe pikiran sing kaya ngeten. Kula usul sakniki. Usul apa? Nek saling menyadari, sampai nggih sadar, Bogel nggih sadar, sebab atas perbuatan sampean dhewe. Masih kula nggih ngoten. Nggih, Dik Pasaman. Kula mboten gendeng mangan roti paribasane. Ora ngoten. Katik paribasan yo napa Sebab napa kula nggih pun bojo-bojo, Oh, pun nggih, anak-anak, nggih. pun putu-putu. Nggih, nggih. Upama kula kawin malih rabi malih oleh Salimah. Lah. Mboten isin kali putu kula. Nah, Cabas. barang nggih boten cocok. Tapi sana niku saiki gak dadi bojoku. Enggak, Dik. Lho ya apa sih, Mak? Apa-apa persoalan iku peran Ipen lho, Nak. Oh, dadi masalah Ipen. Upama aku gak dirabi Pak Batuman gak dadi persoalan, Nak. Nah, gak apa-apa, iki lak mleksanakno undang-undange bapak. Wong undang-undang apa? Oke, oke. Nggih, niku Saniki bine mawon. ngawur. Wis sepurane sing akeh. Untunge jasi mah durung tak singkrino. Wis dino tak balekno wis. Mboten Pak Lurah nggih, wong kula niki hansip ngene mriki nggih ta. Dadi niki pun sampai terlanjur malih nggih. Sampean kudu saged napurane ngilangi sing kaya ngoten niku wau. Mboten dadi nggih pisan niki Mawon mawon. mulane niku napa? Sedaya niki mboten wonten perubahan nek mboten pun enten kedadosan. Lah ngoten. Mulane niki nek enten noporane instruksi saking pemerintahan sampean kedang nglaksanakaken lawak bayan yo ngono. Nglaksanakno iku nek perintah sing cocok kudu budal. Nggih. Cocok pun budal nggih. Masuk keliru gitu. Bayang nial meyur kaya ngono. Bogel yang ngono arek nom-nom iku kudu diklumpukno kabeh. Sing termasuk istilah saiki generasi muda. Sing termasuk generasi penerus harus ikut berpartisipasi bagi pembangunan. Lah mulane Ngono. lungguhe perkara niki sampeyan ngerti. Napa? Niki ngoten salahe Pak Lurah dhewe.